panggodaning katresnan. Mas Jogloh kok emas sih? Kula iki jenengan lek tak emas kok ya mboten wangun ngono lho saja. Nek kira-kira apa ya gedun nek apa emas sepisan ngono wae. Aku ki gen sajakku gen rasa enem ngono lho. Tak sayang. Gen semangat ngono saja mbah-mbah. Sayang. Mangga pundutanipun sak paripurnanipun sedaya kalalagon menika dipun tenggel. Kita taksih wonten kata hotel sampai jam 4 Mbak Lia. Nggih. Tadi teman-teman jam 12 sampai jam 1 iki ora break-breakan. Los pokoknya dalemipun Bapak Pak Ito iki spesial pokoknya. Senior. Dalang kondang perangkat juga. Alhamdulillah. Wabeh dan dilungkun. Dirangkep damel napa to Pak? Wabeh dan dilungkun. Wis dalang perangkat. Lek kula niku wau kula aturne to Pak. Kula iki timun nungkuk. Nyurpe anak. Niku namung lek wayah ngoten Kang. Lek wayah plek ngono lagek teko. Mboten kok kait wau enjing mboten. Mboten, biasane nggih kawet enjing. Sarehno niki wau ki disigar dadi kalih ya. Nggih. Mas menu. Hai, matur nuwun ya Allah, sane kaya teko kene. Nggih, niki stayup saged dangdut saged. Niki kagem khususon Mas Bayu. Iki panggodaning katresnan wae aja sampe congkrah. Dongaku mung siji Mas. Muga-muga ayam tentrem ora pegatan ngono. Amin. Lek dongane samawar wis akeh kok samawar itu lek ora Lenggih niku Pak. Mewakili niku punan. Nggih, monggo sesarengan Bapak Songo Campursari.
lah kula digarap. Apa, Bu? Lah iso sak pripun? Kuwi mengkan ngerti sampean tas olahraga kok kono, ngono lho. Jadi teko kene pendinginan. Supaya ora kajok. Ngoten nggih. Heeh. Telung ramban. Wah, cocok pokoke papat songo. Papat songo. Papat songo ya jen mbuh. Jos, apa nek sing jos? Tak sewet sliramu aja lali janji prasetyaku ayo mas setiaku kang setuhu satulus las hati sliramu garapan anyar Masya Allah.